maune ademe kaya ngene kok. Iki hawane saya anget tur mambu menyan. Apa? Heeh. Ayo, menengo. Ora perlu sedoten. Wah. Iki menyan Cina to. Ah. 20 ora. Kowe kentut to? Hoe ora. Iki bener ngendikane bapak. Godane mesti teko. Iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula ora usah dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko kang slupan demit Betari Durga balane pirang-pirang do ngramyang. Ah iya. Mula ta ngapa nulis apa ta apa. Cangkeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak dangslupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Kang. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok terus. Golek perhatian. Aduh. Truk. Aduh. Ndasku buyar banget, Truk. Lah ngopo? Buyar wae. Wes, Truk. Siraku buyar lan yakin sumpah. Buyar tenan siraku, Truk. Oi! Wah, apa cakae? Wah! Den, ketiwasan to, Iya, Petro. Bener ngendikane Bapak. Nek Karangga Dempel ajeng wonten godha sing gedhe. Lah niku mau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat siraku metruk. Bar niku terus ngantem kula sakayange. Jengklet mboten ngerti niku kene napa. Wah, edan. Gong eling le. Eling ya nak. Elingo Cah Bagus. Iki masmu. Petruk, Gong. Kaya ngatri mripate putih kabeh. Pripondara. Wah, eneng sing ngangslupi Bagus. Wah. Wah, edan ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Kowe ngrangsupi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Oh ya! Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Lah mari ora le. Teguh Yuwana slamet
slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Wis diantel ora. Kowe iki sadar ta nek ireng-irenge wis nang tengah. Kowe mari. Ana ireng-ireng nang pinggir ki berarti isih turu. Oh. Oh, to. Kok kapake mau pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku, japa mantrane napa? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ngono kuwi duneke ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis, gage. Yo kok yo. Ya dhewe ora temandang ndoro-ndoro ketemu demit-demit ka malah cilaka engko ayo. Putus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai. Santai. Iya. Udus. Aduh, aku rapal itu. Ya. Aku ketemu dong tak kabari ya. Apa nih? Japa mantrane? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Heeh. Jadi ngetke. Ngetke ra kuat aku. Medeni tenan. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh. Aduh. Teguh slamet. Waduh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Wah. Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Yuwana. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Ora apal mikir. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wah. Udus. Wedan nyunggi gentrong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Dapalke kok. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning. Oh. Rono. Ngembruki ora. Ngapa iki, Kang? Ana demit medeni tenan lho. Medeni yakin sumpah aku ora mentolo kok ndelok. Kaya ngapa wae. Ya tak dipet mripate iki. Cilaka. Kudu ora weruh demite pokoke aku. Teguh Yuwana samlep. Kaya ana sing bingkem cangkemku ta. Teguh Yuwana samlep. Slamet saka kersaning tegep.
Teko Yono Slamet. Teko Yono Slamet saka saning Gusti. Teko Yono Slamet saka Gusti. Mutar ya. Mata wis nyandungi. Apa Kang? Mbok ae medani apa ora nek Durga iki? Anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguh Yono Slamet. Slamet saka Teguh Yono Slamet. Slamet Kang mati pisan. Arep tak buang kok ngantel ya, Tru. Dungane gawe wis. Udus. Napa bayangane gedhe. Kaget aku. Teko Yono Slamet saka kersaning Gusti. Teko Yono Teko Yono ngrusui wong ngomong cokot sisan madimplat Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Omah tok usunge apa ya? Aja. Nggo dolanane esuk-esukan. Lumayan. Udus. Wedan. Teguh Yono Slamet saka kersaning Teguh Yono Slamet mung ditiliki kok ora entuk wis mari apa urung mung ditiliki Teguh Yono Slamet tak gawake jero barang ngene lek kok ora Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Ngapa, Kang? Medine loro. Apa? Wah, domong kok. Jantro asli. Kowe anu medani sing tak buka matu. Wah, wis ngeri kok, kaya gendruwo. Apa? Agene meng kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Iki sing jenenge brayut ki ngene iki. Oh. Ki demit brayut iki. Ngendi-endi ana anak iki lagi ditinggal. Oh, anake digawa siji. Apa iya? Arep ora kowe? Eng. Bagong cahitan ora senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Teguh Yono Slamet saka saning Gusti. Reng arep iso ora? Reng. Tangane reget ta? Ayo diatongke.
kira apa ya? Wah, badut Bagong kira. Werkudara Jaramaya ya ora nggo bali balamu aja takon dosa kecek ndasmu gaglak wah wah Semar rasa dadak cangcing cung rasa dadak werna-werna bali ora balamu jak bali kabeh bergasakan aja ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah nang kene aja ganggu gawe sanak sedulur pepundhenku sing do lenggah eneng awu mboto Baturetna kene ganggu gawe konangan aku mbolo geni nyuwun pamit bali nganti ndak gelak lakuning Natandrawati prapting Karang Kadempel ing cipta ora ana kejobamu kepengin nyadong timbalaning Kakang Nayantaka yo Semar aku go prapta ning Karang Kadempel Petruk ing Swana negara Mandura tumuli nganti kawon panjenengan ingsun prapta ning Karang Kadempel sejatine niatmu kepiye nuwun sewu jinuwun syukur dene sampun sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Amargi niat kula menika mboten kok namung bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ing nuwun sewu mboten nama kula kuma lancang. Ning sing jeneng wong tuwa kaya kula niku wajib tutur-tutur karo sing enom. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Kula niku tukang momong kaya dene wong ngangon sapi. Nek sapine arep nerjang tanduran utawa arep nyemplung jurang kula wajib gawe srana sapi niku aja nganti nerajang tanduran utawa dhewe nyemplung jurang iya mula mboten ketang sekedhik atur kula menika mugi dadosa srana anggen paduka eling dhateng jejeripun piyambak-piyambak Pandhawa menika gangsal cacahipun monggo nyatanipun Pandhawa menika saged rumagang jumangkahaken suku ngrembyahaken asta menika mboten badhe kantun tansah tetarosan kaliyan Natandrawati mila menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng para Pandhawa Natandrawati mesti melu katut tegese mesti kelepetan Kakang Semar pancen bener mengkono mila Ndara sampeyan minangka dadi pamomonging para satriya Pandhawa supados saya limpat saya lantip ing panggrahita nek Pandhawa nedengipun supe dhateng kawontenan nggih panjenengan ngelingke nek Pandhawa nedeng ajeng menggok ya panjenengan sing wajib benerke mengkono Kakang nggih ampun ngantos dumeh Pandhawa sakniki wis apik dumeh Pandhawa sakniki wis becik terus ora perlu diulatake ngibarate saya dhuwur uwite saya gedhe angine mila rubeda ing tumanduk dhateng para Pandhawa menika saya gedhe Pandhawa menika mangres agung kawula dase negari Ngamarta Kakang Semar bener mengkono nek nganti ana alaning Pandhawa kawula ya ngrasake luwih-luwih Pandhawa menika sinudarsana dening para kawula mula sak tingkah laku ning para Pandhawa niku ditulat dening para kawula ampun nganti Pandhawa menika ala kawulane ya ala mula sampeyan ingkang wajib ngemutaken wondene sinuwun Prabu Mandura napa to sababe kula kepengin panjenengan ugi rawuh mergi
Mboten kula niki ndhisiki dhateng panguwasaning Gusti, ndhisiki dhateng kudrating dewa mboten. Arepa sampeyan niku duwe kewajiban mranata negara Ngastina ning sesuk kala mangsane sampeyan yo duwe kewajiban. Dene kewajiban sampeyan ora tak aturke sakniki mengke ndak kula nampa pidana saka dewa. Kewajiban sampeyan benjang mboten sanes ugi badhe mranata dhateng sawijining praja. Monggo sing panjenengan tata, sing panjenengan ulataken, panjenengan anyalira nata Ndarawati niku sesuk isih pinten-pinten puluh taun suwene wadene sakmangke kedah kula emutaken. Mengkono Kakang Semar nggih, supaya negara niki tetep adil, makmur, warata, tias bagya mulya wiwit diasta dening para Pandhawa ngantos sak turun-turune sesuk Ndara. Nyatanganing kalangguan aklar pandan moncar dinon lir kekonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng gekono dasari mongso katiga dereng ngantos partosan bial wacana ingkang setumiyup saking dirgandreng kiwah pikulon Jatimurti akarya kagiat Lurah Semar Badranaya wae. Den mrayitna semuriris seka balik titiyani Gandayani Kakang Ismaya aku ingkang mrapta ning Karang Kadempel Manikmaya lah kok ora kaya adat sabene kowe sugal tanpa tata krama mrapta ning Karang Kadempel apan kepara nyata aku prapta ning Karang Kadempel saiki mung kepengin ngelikake marang Kakang Semar. Ngelekke sing kepiye? Kakang Ismaya pundhaten semene nggone darbe niat mbangun jiwa. Apa to tegese mbangun jiwa lamun panjenengan ulun ingkang merdekake kita bakal ngingerke blating panembah. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Aku ora duwe niat ngingerke blating panembah. Buktine kabeh kawula sak Karang Kadempel Nalindra Ngamarta Ndarawati lan Mandura mbok dawuh supaya prapta ning Karang Kadempel supaya kabeh padha percaya marang Semar Badranaya kabeh padha percaya marang Semar Kakang Ismaya satemah kabeh padha lirwa marang kiblating panembahing Bathara Guru guru kok sik to kowe iki nek ndek pangkat kowe iki nek nggih derajat aja kebangetan kowe lali karo jejermu apa mbok anggap titah semene iki padha nyembah karo kowe saperangan pancen ana sing nyembah karo kowe ning saperangan saiki wis padha ora nyembah karo kowe ning nyembah kalawan sing akarya jagat ya kalawan Gusti ingkang Maha Suci kuwi kabeh ora luput kuwi kabeh bener merga kapracayan kuwi merdika dadi aja mbok peksa kudu nyembah marang Bathara Guru Ki Kakang Ismaya ing ngaja-ajahi para titah ing ngaja-ajahi para kawula kabeh padha ninggal marang panembahing Bathara Guru kowe aja ngawu gawar ngawur kowe iki anggere aku duwe gawe kowe mesti golek-golek kesalahane Semar golek-golek keluputane Ismaya iki mesti ngono kuwi lho Bathara Guru apa mbok anggap aku ora ngerti kowe golek-golek keluputane Semar ki ora kok saka karepmu dhewe nek jane karepmu iso didandani ning merga nggonmu tansah keblithuk marang Betari Durga ya permoni wekasan kowe dewa sing apik iso digawe Allah dewa sing bener iso digawe luput iya apa ora
Semar. Lah kok dadi kaya mengkene kahanane Kakang Semar lah kok dadi Iwang Pikulun Manikmaya malah cedak unyang Madyapada. Lho iki Iwang Pikulun Jatimudi kok malah melu cedak ning Karang Kadempel iki piye Semar? Ampun do kuwatir. Guru niku nek kula duwe karep mesti rak ngonten niku. Ning jane ora karepe guru dhewe. Niki enten sing bebujuk, enten sing ndombani ya Betari Durga niku. Lho. Panjenengan Betari Durga nggih. Mula sampeyan kudu sing ati-ati. Kula wis kelakon mbangun jiwaning para satriya, para Nalindra Ngamarta, Ndarawati Mandura lan kabeh kawula sakarang kadempel saperangan negari Ngamarta. Kanugrahane wis iso digayuh niku biasane pacobane cepak. Mula kudu padha tata Ndara. Pundi pukulan kula cemadong dawuh Durga kula wonten timbalan kanyatan niatku kawanguran dening Kyai Semar najan setemene tak olak-alik keluputaning Kyai Semar mbuyaana niat bangun jiwa uga becik nanging gandeng ulun tinangisan dening Betari Durga wekasan aku kudu tumindak ing ora prayoga goleki keluputaning Kyai Semar nanging ora bisa ketemu malah wis kadenangan yen to niate Manikmaya mau merga saka pamuthaing Betari Durga mangsa borong permoni ketapna wadyabala berkasaan jim setan mriprayangan supaya ngganggu adeking Kyai Semar aku ora kewagang nandingi Kakang Ismaya aku tak bali marang kayiwangan Pandya Betari Durga. Wah. Jaramaya wonten dawuh. Mindho gawe ndadak sambat tekan kayiwangan. Tinemune Wang Pikulun Bathara Guru ora bisa ngalahke marang Kyai Semar Badranaya. Lan ora bisa ngluputake marang Kyai Semar. Merga gegayane Kyai Semar nggo dibangun jiwa kuwi apan wis bener lan ora ana keluputane. Nggih. Ning gandeng kabeh baju barat padha ngelih lan butuh pangan. Pandhawa Sukerta ning Karang Kadempel. Semar Badranaya ya ning Karang Kadempel. Ampiaken wae lalatan Karang Kadempel gawean geger Karang Kadempel ya Jaramaya. Inggih sendika ngestakaken dawuh.